blomok iki jane. Lha kok ora piye kok marane bengak tok lagune. Ponorogo, Mas. Iya Ponorogo nang joget lah stasiun ndi kok Mas aku ora. Ya mau Ponorogo tok ora ini. Oh, ora itu. Kowe mau joget tok to? Berarti iso joget sembarangan iso. Ya iso to, Mas. Sak lagu gas ben sing enak. Nadane bass minor. Iki. Minor ya.